ingkang matur Rasulullah bahwasane Rasulullah sampun matur ngendika ya abadan perbaikilah kapalmu. Sesuk kapal, Mbak. Kapal itu perahu nggih. Perahu itu dene kita teng pundi? Teng segara teng laut nggih, mboten teng samping nggih. Nek teng samping apa namanya? Lupu. Lah iki Rasul itu pesen dumateng sahabat Abu Dar Al-Ghifari, "Hei Abu Dar, perbaikono dandanono kapal prahumu amarga segara lautan iku amba lan jero." Maksude ngoten. Ya Abadar, perbaikilah kapalmu karena perjalanan itu laut niku luas dan dalam. Nah, maksudnya niku kita niku gesang niku mboten hanya sekedar teng donya, tetapi mungkin nek kita pun sedo diurip malih wonten alam akhirat. Lah bekal wonten donya lan akhirat niku iman kalih takwa. Lah iman itu penting sebabnya cinta mawon ingkang wonten iman walaupun sak bijine sawi niku berhak masuk surga. Teng ati niku wonten kalimat la ilaha illallah, ora enek pangeran sing disembah kejaba namung Allah. Lah niku tertanam wonten ati. Lah niku berarti berhak masuk surga. Mugi-mugi kita sedaya saged masuk surga dengan mudah. Allahumma amin. Lah sakniki bagaimana caranipun pripun supados iman kita niku selalu wonten manah, ngoten nggih. Nah caranipun salah setunggal nggih niku aksiru dipikir, memperbanyak dipikir. Saya kados ingkang kita waos sesarengan niki wau mulai saking astagfirullah. Astagfirullah niku namine sedaya dipikir. Lah sing temawon ingkang purun dikir eling dumateng Allah, janjinipun Allah nggih ala bidzikrillah tatmainul qulub. Sinten mawon purun dikir eling dumateng Allah niku Allah menjamin tiyang ingkang purun dikir diparingi manah lan pikiran tenang. Dados nek kita atine kok mboten tenang, gelisah, cepet-cepet didamel dikir eling dumateng Allah. Lah terutama bacaan zikir ingkang kita waca ngene iku astagfirullah. Napa Ibu? Astagfirullah. Astagfirullah artine nyuwun ngapura, nyumohon ampun dumateng Gusti Allah. Al-insan ma'al khata' wa nisban, bahwasane menungso niku sedaya kita menungso nggih Bu. Sedaya menungso nggone salah lan nggone dosa luput. Lah sebaik-baik tiyang niku tiyang ingkang purun nyuwun ngapura dumateng Allah lewat maos istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Nah, permasalahan ada masanya, ada kalanya kita nek wonten masalah niku persoalan niku kadang karena perbuatan kita yang salah utawa dosa kita. Lah menawa luput kita, terus akhirnya kita kena masalah. Lah supaya kita saged selesai masalahnya nggih niku lewat mohon ampun, istighfar niku. Mohon ampun kepada Allah mendatangkan rezeki. Maksudnya kok ngono ngoten nggih Bu? Nek kita mpun nyuwun ngapura dumateng Allah, artine kita diridhoi dening Gusti Allah. Nek sampun diridhoi, berarti apa mawon ingkang kita hajatne termasuk rezeki niku insyaallah diparingi gampang dening Gusti Allah, diparingi mudah. Dados sing ngoten. Dados fadilahe manfaate tiyang ingkang purun maos istighfar, mohon ampun dumateng Allah niku digampangne rezekine, urusane ya digawe gampang. Sakwete masalah ruwet nek kita purun ndonga dumateng Allah lewat maos istighfar, insyaallah diparingi gampang. Saya kok mari rezekine rada angel nggih, Mbak. Pamane kok duit entek Bapak, piye carane? Nggih iki damel maos istighfar. Kok mesti wonten e dalane nggih. Gak disangka-sangka. La mayat takillah ayat ya mahroja akan diberi jalan keluar yang tidak disangka-sangka. Berarti yang purun maos istighfar niku nggih termasuk tiyang ingkang takwa. Tegese fadilahe kita maos istighfar
mohon ampun dumateng Allah niku nomor setunggal diridhoi dening Allah singapura nomor kali mendatangkan rezeki rezeki nggih berupa yatra dulur nggih umur nggih to niku sedaya rezeki nggih Bu awak dijak ngaji kok gampang enteng sehat niku namine nggih rezeki. Jadi rezeki ini bukan terukur dengan duit mawon lho Bu nggih. Tapi sedaya nikmat saking Allah namine rezeki. Nek awak mboten penak nggih Pak, senajan duite akeh malah mboten sekeca kok. Pengilat pahit. Tak mboten sekeca lah. Niku nek sehat niku berarti nggih rezeki. Dan rezeki awak dhewe lancar, niku memperbanyak maos istighfar. Nomor kali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niki namine napa sholawat niki nggih sinten mawon purun maos sholawat niki insyaallah semua hajat niku kita dikabulne dening Gusti Allah. Terus kita bijing di akhirat pikantuk syafaat saking Nabi Muhammad. Syafaat niku artine pertolongan. Ibadah kita ning donya pas-pasan, kurang kusuk nggih, sakapa ngoten nggih. Nek pikantuk syafaat, insyaallah niku dipermudah masuk surga sama dengan Rasul. Kita kemarin napa mauludan nggih Bu. Kemarin itu memperingati Maulid Nabi man ahya sunati faqat akabani wa man akabani ma'i fil jannah. Sinten ingkang menghidupne sunai Rasul termasuk ngaji ngeten iki tandane sayang dumateng Rasul. Sinten mawon purun cinta dumateng Rasul niku benjing masuk surga bareng karo Rasul. Lah buktine cinta kita seneng maos sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ingkang kita waos nomor kali wau nggih Bu? Nah, niku sholawat dadine manfaate kita maos sholawat niku sedaya hajat kita sedaya ada hajat napa mboten, Mbak? Nggih hajat nggih. Menawa sehat nggih hajat to. Nggih to, rezekine lancar nggih hajat. Anak putu nggih dadi bocah sing apik namine ya hajat. Niku jenenge hajat niku harapan cita-cita. Makanya nih kok yang selamatan muga-muga kabul hajate ngoten nggih Mbak. Berarti cita-cita. Dados tiyang ingkang purun maos sholawat dikabulne hajate lan pikantuk syafaat. Terus paling selamat mugi. Terus nomor 3 ya Rahman ya Rahim. Kita ngasok niki lho, nggih semak niku sing kula terangne niki. Ya Rahman ya Rahim niku sifatipun Allah. Niki termasuk Asmaul Husna niki. Sinten mawon ingkang purun maos ya Rahman ya Rahim niku akan mendatangkan rasa kasih sayang. Kasih sayang itu artinya welas. Kita diwelasi dening Gusti Allah. Terus sesama dumateng anak, putu, lah niku mengke akan tumbuh rasa sayang. Nah, kita terbiasa maos ya Rahman ya Rahim. Nah niki insyaallah kita pikir niki insyaallah teng keluarga rasa sayang tresno dhateng keluarga niku akan tertumbuh napa kuat. Dan kita mas napa wau ya Rahman ya Rahim. Terus ya Latif itu untuk melembutkan hati. Sapa atine kita dakunge sewu nggih apa anake napa putune napa tanggane kok kuwaku nggih Mbak jenenge tiyang nggih enek to tiyange atine kuwaku ya omongi betul uwah nggih dijak ngomong salah paham nggih to jak salat tambah ngomong salat ayo Mbak salat saya aku gak ngono tadi ora takut atine nggih lah ngoten niku lembutne kita nak mboten saged tapi kita lewat doa Pak Mas napa wae ya Latif anak diomongi kok angel bojo diomongi angel diwaca niki mawon napa disuwuk niki nggih Mbak iki jenenge disuwuk bacane suwuk niki ya Latif disebule terbayu niki jenengan ombek sing atine kaku mengki lak dengan izine Allah badhe lembut tuturane dadi gampang. Wong kok tuturane angel jenenge wong kaku. Lah ben lembut diwacane napa? Ya Latif niku asmane Allah niku Asmaul Husna. Ya Latif niku artine Allah ingkang Maha lembut. Tapi kok bahasa dipahami ya. Dadi sing ngeten
terus lagi ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz. Niku untuk mendatangkan kemenangan. Kemenangan itu artinya hajat kita. Anaknya kok ulangan. Ngoten nggih Bu, ben lulus. Nah, enggak, gue cita-cita, ngoten enggak. Dan itu diwacane apa? Ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz. Niku, ngoten. Terus malih ngadepe ya Qawiyu, ya Aziz, ya Alimu, ya Qadir, ya Sami'u, ya Basir. Itu untuk menjadi kuat. Awak kok kudu lara wae, ngoten nggih. Tandur kurang sithike kok. Kaya rasa-rasa ngoten nggih, Mbak. Arep ngepe jagung apa kok kita kesel ora kuat. Diwacane niku, Mbak. Ya Qawiyu, ya Qawiyu ingkang Maha Kuat. Qawiyu niku kuat. Ati kok kudu nangis sae kok kudu putus asa. Saumpama ngoten nggih, Bu. Lah niku maca niki donga ben kuat. Lah kuat awake, ya kuat pikirane, ya kuat atine. Terus berpuasa. Nek pengen gadah jabatan napa-napa diwacane niki. Nah, terus lulus untuk menghadapi permasalahan. Jadi sedaya tiyang nggih gadah masalah. Sing arep gawe, sing arep tandur, sing arep napa mawon hajate. Lah kok rezekine rada angel, ya maca niki wae. Awak ben kuat, iman ben kuat, rezekine ben kuat. Mas napa? Ya Qawiyu, ya Aziz, ya Alimu, ya Qadir, ya Sami'u, ya Basir. Ya Qawiyu ini Allah ingkang Maha Kuat, ya Aziz ke Allah ingkang Maha Perkasa, ya Alim niku Allah ingkang Maha Ngerti, ya Qadir ke Allah nggih Maha Kuasa, ya Sami ingkang Maha Mendengar, ya Basir ingkang Maha Pirsa. Niki asmane Allah sedaya nggih. Nek kita nyuwun donga pakai asmane Allah, insyaallah niku dikabulne dening Gusti Allah. Terus nek ngandhape niki innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alaihi wa kuni muslimin. Ini ki untuk naklokne tiyang. Tiyang dijak ibadah kok yo angel, dijak masuk Islam angel. Niku ceritane nek niki dongane Nabi Sulaiman niki. Innahu min Sulaiman, innahu sesungguhnya hu niku nggih surate niki min Sulaiman saking Raja Sulaiman ditujokne Ratu Balqis. Lah niku ceritane ngeten. Zaman semonten niku Raja Sulaiman niku saged ngomong kali semua binatang, semua jin makhluk saged. Lah niku sedaya kumpul. Lah kok bun-bun wet niku kok ora enek. Nyandi wet niku kok ora teko. Awas nek teko tak beleh. Ngoten Nabi Sulaiman nggih. Teko telat matur. Sepurane ya Raja Sulaiman kula telat. Sebab kula mau ngerti nek negara Sabak niku lho. Enek wong ratu wedok wayu. Nek wayu berarti ayu nemen nggih, Mbak? Wayu nemen. Ya Raja, tapi kok nyembah napa? Nyembah matahari, nyembah sengenge dhek niku. Nek cara ajarane dewa Ra ngoten nek ngarani. Lah niku nak Raja Sulaiman, oh ngono ya. Terus akhirnya nulis surat niku. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu alaihi wa kuni muslim. Ala ta'lu niku dalam arti nek pengen naklukne tiyang disebut jenenge. Ngoten nggih Bu. Ngeten lho, Prawi innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim ala ta'lu. Jenengan sebut jenenge jenengan karne nggih. Terus ta'lu alaiya wa kuni muslimin. Niki donga pengasihan juga. Sapa ngesir wong iki kok apik kok gak paham. Diwacane donga niki insyaallah tak kok. Innahu min Sulaiman wa innahu Sulaiman. Oke. Kalau pun datek neno saya udah rahasia saja neno saya. Dia ada uangnya. Pulau niku bapak kos kula teng Surabaya. Niku kan khotbah teng Masjid Pak Danang nggih. Nah, Pak Danang, Bapak, iku enek polisi apik Bapak. Kenal jos dadi bapak anak kenal Bapak. Kalau Pak Malikin kula mboten dereng pengen nikah Bapak. Semanten. Tak wae donga iki Bapak. Maca iki. Inau min Sulaiman wa inau bismillahirrahmanirrahim. Ala taklu sebutin jenenge Bapak kadang kula jane ngertos wonge. Lah kok waca niki? Ya Allah wangi ora dhewe. Jadi jodohne makane niku namanya apa jodoh. Kadang niku asli lho. Jenengan saged kula niku nggih. Naklukne dadi wong kaya apa gatenge kaya Pak Udara nggih. Nek Allah nakdirne niku takluk insyaallah tak. Kali ini yang Raja Sulaiman bau nih, Ratu Balqis artinya tunduk, terus masuk Islam, hartanya sedua yang itu, kenapa itu Raja Sulaiman segitu banyaknya itu ya, niku ternyata masih banyak
pilih Raja Sulaiman daripada Raja Balqis. Akhirnya tunjuk gitu. Terus akhirnya masuk Islam dan menjadi istrinya. Kata Ratu Balqis itu Bu, jadi bojone Raja Sulaiman. Sing sadurunge nyembah napa wau? Matahari sengenge. Lah diwacane donga niki. Kok sakit wae ya, Bu. Dadi kita nek ngamal itu ya kudu ngerti riwayate, sejarahe nggih. Panek anake jenengan panek geser sapa sing maca donga iki lho Nduk, iki donga pengasihan. Tapi aja bukti donga iki parane bojone wong kok salah. Nggih Bu, nggih. Kudu carane ingkang bener. Ngoten lho maksude nggih sik bujang ngoten lho Bu. Sekali gitu kan ini nggih. Alhamdulillah. Niki Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Niki rumah tangga, ben rumah tanggane bahagia. Terus setunggal balik sampai 10 gitu. Robbi ini matlubun fantasir. Niku Robbi ya Tuhan ini sak temani aku maklubun dalam keadaan lemah terjepit fantasi, maka tolonglah aku. Jadi ini donga ini tiang pun kepepet nggih pun nanti kepepet Mbak. Bingung ya pamane wis ora mampu kaya wis aku tak wis ora mampu nalar wis jujeg pamane ngoten pare ora wis pasrah wis gak iso solusine ngoten nggih. Berarti donga niki Rabbi ini maklubun fantasi. Pokoke sing masalah sekiranya nalar ya awake dhewe ora mampu nggih Bu. Wis pokoke nek logika hitung-hitungane awake dhewe yo ora mampu. Makane dikuwat jarutan wong ki sesuk kudu nyaur sama malaikat nggih. Wis ndonga niki ngoten nggih. Rabbi ini maklubun fantasi. Ya Allah, aku lagi kepepet, aku lagi kecepet ngoten. Fantasi maka tolonglah saya. Niki dongane napa niku termasuk dongane Nabi Musa waktu dikejar-kejar sinten raja Firaun. Wis mburi niki segara ngarepe iki pasukane napa niki raja Firaun. Lah bingung to nggih. Akhire maca donga niki kalih wa ufawidu amri ila Allah sing ngandhap niki. Niku diwaca bareng akhire napa Nabi Musa kon tongkate kon nutukne ning laut segara, laute mbelah dadi dalan. Akhirnya selamat. Terus raja Firaun ngejar. Nabi Musa tongkat nutup noneh ditutup langsung nutup. Ning wau ya segarane sing buka mau dadi dalan. Nutup raja Firaun sak bala tentarane kerem. Lah Nabi Musa selamat. Secara logika kan pun sulit nggih Bu nggih. Wis ngarepe iki wis pasukane raja Firaun burine laut segara piye sing diwaca nika. Rabbi inni maglubun fantasi karo wa ufawidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Terus niki dongane napa niku Nabi Sulaiman barang niku waktu niku lho bakar teng api. Raja Namrud niku napa niku memerintahne bala tentarane Nabi Sulaiman dibakar. Lah Nabi Sulaiman dadi waca gitu ngene. Nabi napa? Nabi Ibrahim. Niku Rabbi ini maklubun fantasi. Terus nek kita nurun kados ngeten insyaallah sedaya permasalahan wonten solusine. Terus tunggal kemarin kaf ya ain shad ifaya. Nah niki fawaidul suwar ayat mutasyabihah. Artinya namung Allah piyambak ingkang tahu maknane. Lah maksudnya untuk menghalau keburukan atau kejahatan. Sedaya keburukan kejahatan niku napa niku dihalau nek jenengan ngarani napa Bu? Diusir, dibusak. Nek ben aja kena sing elek-elek maca napa? Kaf ha ya ain shad ifaya. Nah, tapi pun saged dipahami nggih. Pun sampai sakniki muga-muga kita saged memahami nggih. Insyaallah ingkang selanjutnya kita bahas pertemuan ingkang mendatang insyaallah. Saniki kitabe monggo dibuka. Surat Ali Imran ayat 7. Oke, halaman 122. Sampai pagi, Mbak.
Bagus sekarang mau basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi anzala 'alaikal kitab. Huwallazi utawa Allah iku zat anzala kang nurunaken ya alati alaika ing atase sira alkitaba ing kitab. Minhu iku minhu ayatin saking kitab utawa pira-pira ayat. Muhkamatun kang nerangi dilai kang nerang dilalahi. Guna utawa ayat umul kitabah iku dadi punjere kita. Wa ukara mutasyabihat lan kang weneh kang wujud jumbuh kang jumbuh iku padha. Fa amaladina mongko ampun utawa wong-wong kang iku tetep ing dalem fi qulubihim pira-pira atine aladina zaikun utawa mengkling. Payat tapi mongko ngetop gurine iku aladina mata sabah ing barang kang jumbuh iya mak minhu saking kita ibtiko al-fitnati lan krana numpreh fitnah waktu ko alan numpreh takwilihi takwile mutasabihat wa mayak lamu lan ora ngerti takwilahu ing takwile mutasabihat illallahu angin Allah sapa Allah warasifuna utawa wong-wong kang rumacep fil ilmi ing daleme ilmu iku yaquluna padha ngucap ya rasifun. Mawon mugi-mugi kita memahami bahwasanya Al-Qur'an itu wonten ayat sing terang lan wonten ayat sing perlu penafsiran. Menawi kita mboten paham nggih kita nurut sesuai napa niku tiyang ingkang ulul albab. Contohnya ulama ngoten-ngoten itu. Monggo sesarengan kita tutup maos basmalah. Alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nas waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ibu sedaya makaten ingkang kita kaji mugi-mugi wonten gina lan manfaatipun diiringi dengan ridho dan hidayahipun Allah. Wonten kirang nyuwun pangapunten. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.